yang malah itu dia cocok tadi kuwi lho. Sebenarnya cocok yo sport. Dia seneng kok janji kamu loh. Dudukan lho sak piro. Kok ngantek botol. Ora sampe tutuk. Nggonku lho wis mentol. Apa kowe katanya aku pemain salon? Lah nyapa ning salon. Apa sampe untung isor? Lah kaya yo oe. Cokote iso belum sisan kelingan guru tak ada sisan kapuk. Ya nggonku lho kakoh. Oh iya iso tugel. Paling malah menikmati yo. Kamar kudu rek sing iso nyokot yo suwe ra nyokotne. Kuwi lak jarimu. Tapi itu cokot nggon kudu. Lah kuwi menyalahi aturan kok. Wong dalan itu dulu. Semua kudu rek elek. Paling awakmu malah sing kakak-kakak.